Haddatsana Abu Bakar ibnu Iyas Anil A'mash an Sa'id ibnu Abdillah ibnu Juret an Abi Barzah Al-Aslami qala ngendika sapa Abu Barzah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika la tazulu qadamu ibni adama yaumal qiyamah mim baini yaday rabbih la tazulu ora gerak-gerak qadamu ibn adam apa delamaane ya sikile iku lho menungso besok yaumal kiamat dina kiamat mim baini yaday rabbi sanga ngersane sangka antarane ngersane utawa ngarepe pangerane Ibnu Adam azza wajalla. Dadi menungso besok gak bakal iso gerak sangka sowan ana ing ngarepe Gusti Allah. Sadurunge hatta yus'al saengga den takoni sapa Ibnu Adam an malihi sangka donya bronone Ibnu Adam. Awas sampean besok pasti sampean dilandrat nok ngersane Gusti Allah. Tentang apa duit sampean iku teko ndi? Jangan kemana-mana, tetap stay di Pojok Ilmu Channel. Semoga bermanfaat. Biyen kok oleh duit pirang-pirang iku teko ndi? Satu persatu ditakokno duwike. Hati-hati sampean kabeh bakal dadi pemegang uang. Wedok-wedok iki bisa ditakokno. Min aina sangka ndi iktasabahu ngasilaken sapa Ibnu Adam hu ing mal kon kok oleh dhuwit iku mergawe apa ngaten kene paring wedi nek kamar wong ngaji disangoni kuwatir ngonang kepangan wah jelas aku besok ditapuk malaikat nang akhirat bengimu bengi rong panggonan oleh disangoni ngaji esuk aku nyeluk Pak Rodi tak serahno iki Pak Rodi aku oleh 3 jutamu bengi tak tambahi maneh 4 juta angkas lho wis salam templeke bayarno krecak campur bayar opo pasir durung salam templeke kuwatir ngurang kepangan aku tak esuk tak serahno 20 juta iki salam templekku sak minggu oleh 20 juta sakon go kabeh bayarno semen mergo kene kuwatir besok aku dilandrat Gusti Allah ayo kon codang cadong oleh salam templek pokoke mangan sampe wetengmu gedhi ayo kenek kene hati-hati lanang-lanang dulun calon-calon kiai aja nganti salam templek sampean pangan kualat temen sampean apa maneh karek sampean gawe kotak-kotak sampean deleh nok masjid kotak-kotak sampean deleh nok toko warung-warung nang sampean pangan gak selamat donya akhirat sampean. Ya gunakno kanggo bangun masjid, bangun langgar, bangun madrasah. Bangun pondok pesantren aja nganti dhuwit kotak dadakan disai. Ayo dhuwur-dhuwur calon kiai. Kadek kiai korupsi dhuwit kotak masjid gak selamat 7 turunan sampean. Gunakno kangge pembangunan, sampean hanya titipan teko ngersane Gusti Allah. Kene sing tak kuwatirno bendina mangan dhuwit salam templek, mangan dhuwit kotak. Gudek dibiyukno ring aku. Ya aku ngomong tok iki lho. Lho ning ngarepe masjid iku. Supaya cek kantor raine tak tuku meteran. Sapa sing tuku meteran saiki durung oleh dhuwit babar blas. Tapi aku wis mbayar iku. Teko dhuwit teko sakku. Wis tak bayari ngarep masjid. Nah, sing meteran jarene sing tuku tapi gak roh ini. Aku kuwatir nek ana wong tuku nang
katutno sakku dadi perkara, ya kaya dadi marmer sakmene akeh. Soale dhuwit sekitar 450, aku mbayar wis 600. Dadi nek iso kene aja nganti mangan duit hasil urunan. Sampean aku cerita, sampean cek niru aku. Dadi masjid dadi apa? Duit urunan aja nganti sampean pangan, kualat donya akhirat sampean. Rungokno dawuhe Kanjeng Nabi. Min aina iktasabahu wa fi malan kanggo apa? Anfaqa gunakno sapa Ibnu Adam ing malihi. Sampean besok no akhirat bakal ditakoni, ayo kon biyen tak kei dagang bathi pirang-pirang kok gunakno kanggo apa? Wah Gusti, kula tinggal nok donya mati mboten kula gawa kapok. Padahal biyen upamane kok sedekah nok kanggo masjid, langgar, madrasah, TPQ, wedo dari sing bokong gedhe kok gandoli. Sayang duit kok tinggal digoyokan anakmu ke main judi. Saiki awakmu harus mempertanggungjawabkan dosane anak-anakmu kenek. Gak ana nolongsane nek ana wong pitike pirang-pirang bareng mati gak digowo. No akhirat dilandrat masalah pitik. Iya pitikku pirang-pirang tak tinggal mati gak ana sing tak gowo, saiki disembelih ponakanku entek kapok. Dunya brono iku senajan sampeyan wis mati tetep harus dipertanggungjawabkan. Asale teko ndi, digunakno kanggo apa, sampeyan bakal dilandrat Gusti Allah. Gak kira bebas sadurunge iso cerita semuanya. Nak ngono jarene dawuhe Kanjeng Nabi iki titeni. Dawuhe Kanjeng Nabi sampai dilerwakno. Haddatsana Yahya ibnu Ayyub haddatsana Abu Muawiyah anil A'mash an Ibrahim At-Taimi an Abi sanga bapakne Ibrahim an Abi Dzarrin kala ngendika Abi Dzarrin Abu Dzar sekretaris Kanjeng Nabi jurusan tarekat cerita nyeritakno dawuhe Kanjeng Nabi. Kaya apa? Sahibud dirhamaini yaumal qiyamah asyaddu hisaban min sahibid dirham. Wong sing duwe dhuwit 2 dirham, biyen niku dirham saiki rupiah misal. Besok yaumal qiyamah iku asyaddu luwih nemen apane hisaban landratane min sahibid dirhami tinimbang wong kang duwe dhuwit 1 dirham. Wong nalikane urip no alam donya duwe dhuwit 2 juta iku landratane luwih abot timbang wong sing mek duwe dhuwit 1 juta. Wong sing nok donyane wong duwe sapi 5 iku luwih abot landratane daripada wong sing mek duwe sapi 2. Luwih akeh donya sing sampean duweni luwih abot landratane. Nah iku lho, bab diceritakno dawuhe Kanjeng Nabi, ana wong sugih dilandrat sampai elek gak mari-mari sampai pirang-pirang ewu tahun. Ana wong kere ngeloyor dicegat malaikat mau kemana? Swarga, dalane lak kono ta iya, lho wis dilandrat mau. Landrat apane kere gak apa-apa, kere ta iya. Wis kono-kono mlebu swarga, bagian isor lho. Sing penting mlebu swarga. Sing sugih tenger mek mlongok lha apa biyen gak dadi wong kere. Kesugih iku harus tanggung jawab upamane pangkat sama rebutan sampai nyorok-nyorok. Bisa ditakoni ayo kon biyen dadi polisi, nggih Gusti, nyorok piro? 200 juta, duit teko ndi? Nyolong gadane tangga, titen ana kon. Gak kira iso mlebu swarga. Wong kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Daging-daging penggawean sing hasile teko dhuwit haram jangan ngipi iso mlebu swarga. Neraka panggonane. Lho ngene iki lho pesene Kanjeng Nabi sing kaya ngene iki dikandakno hati-hati temenan sampean calon-calon pimpinan. Tapi percaya sapa maneh aku nek gak sampean tak calokno dadi pimpinan-pimpinan. Niku nek diterusno
Wong dadi camat iku mbisokno akhirat resikune luwih gedhe timbang dadi petinggi. Wong dadi bupati iku mbisokno akhirate resikune luwih abot timbang dadi camat. Semono kok sak teruse. Sing paling abot dadi presiden, tanggung jawab semua sak Indonesia. Tanggung jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur, semua manusia besok di akhirat pasti dihisab. Amal kita, sholat kita, segala apa yang pernah kita lakukan di dunia pasti dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi harta benda dan kekayaan kita. Dari mana asal harta benda itu? Kita kerja apa? Lalu hasil dari pekerjaan itu kita gunakan apa? Semua pasti akan dihisab. Karena Allah itu maha adil. Jika hambanya kaya, maka resiko diperiksa akan lebih lama. Seperti cerita kisah sahabat Abdurrahman bin Auf. Kata Nabi, Abdurrahman bin Auf itu akan masuk surga berjarak 500 tahun dengan orang yang miskin. Itu salah satu contoh bahwa ketika menjadi orang kaya, ya di dunia dia akan kecukupan, tetapi di akhirat juga dia akan antri dulu lebih panjang karena yang diperiksa lebih lama. Sedangkan yang miskin akan bisa langsung masuk surga. Itu adalah salah satu keadilan Allah. Jadi Allah itu tidak akan pernah zalim. Ketika manusia menjadi orang miskin, maka tidak ada yang diperiksa, akan langsung masuk surga tanpa diperiksa apapun, dengan catatan amal ibadahnya juga bagus, tetapi hartanya sedikit. Tetapi besok ketika di akhirat, tetap yang ketika ada orang kaya yang dermawan, yang suka menyantuni anak yatim piatu, menyantuni janda fakir miskin, maka derajatnya di surga juga akan lebih tinggi. Beda dengan orang yang miskin, orang yang tidak punya, tetapi dia amal ibadahnya ya kalau menurut cerita dia di surga ya di bawah orang yang kaya. Maka teman-teman sekalian, bagi yang ditakdirkan Allah untuk kaya di dunia hari ini, jangan lupa bahwa harta itu adalah sebuah titipan dari Allah. Ada hak-hak Tuhan di dalam harta orang-orang yang kaya. Ada hak-hak Tuhan yang harus disalurkan. Orang kaya harus menyantuni yatim piatu, fakir miskin, janda-janda tua, dan lain sebagainya. Tetapi hari ini yang terjadi, kita saksikan bersama sesuai apa yang disampaikan oleh beliau Romo Kiai Haji Abdul Ghafur. Banyak sekali fenomena-fenomena hari ini bahwa agama itu menjadi lahan basah untuk mencari rupiah. Padahal resikonya sangat berat sekali. Kiai Ghafur mengibaratkan kita bisa kuala 7 turunan bagi teman-teman yang berprofesi sebagai pendakwah. Jika hasil daripada ceramah itu kita makan semuanya, tidak untuk berjuang, tidak untuk membantu keagamaan, guru-guru ngaji, masjid, mushola, dan lain sebagainya. Mungkin kalau admin bisa sedikit menambah keterangan sesuai apa yang disampaikan oleh Kiai Ghafur, bahwa boleh kita mengambil hak kita, tapi jangan banyak-banyak. Di Al-Quran dijelaskan illa hurfatan biyadi, ya secukupnya sajalah. Ketika kita menjadi profesi seorang pendakwah, maka kita secukupnya ambil, tapi sebagian itu harus kita sisihkan untuk perjuangan-perjuangan agama. Sesuatu hal yang sangat berat. Teman-teman, rezeki itu lagi-lagi memang sebuah jatah dari Allah. Kerja itu sebuah ibadah. Kalau bisa ya kita berusaha untuk kaya, kalau tidak ya kita nikmati apa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Innallaha ma'as-sabirin. Allah itu dawuh, Allah itu bersama orang-orang yang sabar, orang-orang yang sebagai kekurangan. Nabi saja, Nabi Muhammad itu kekasih Allah, tapi hidupnya juga penuh dengan kekurangan. Tapi bahagia itu letaknya bukan di materi. Tapi teman-teman, miskin juga ada resiko. Kadal fakru ayakuna kufron. Miskin itu mendekati kufur. Ketika kufur, maka akan mendekati kafir.
Maka yang terpenting adalah dalam hidup itu, jika kita kaya maka kita harus tahu tujuannya kaya, bagaimana kita mengolah harta, bagaimana kita tahu bahwa harta itu akan dihisab semuanya. Dan jika kita ditakdirkan menjadi hamba yang miskin, menjadi hamba yang serba kekurangan, maka kita mengerti ilmunya menjadi orang miskin. Karena teman-teman yang perlu digarisbawahi, banyak orang kaya itu tidak akan pernah cukup hidupnya, tetapi banyak orang yang kekurangan tapi bahagia hidupnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.